Ya iki lo. Turangga Jaya. Lo. Mok. Wos. Lah. Oh, ya. Hey, ha, hey. Hop. Hop, ya. Ya. Hey. Hop lah. Hey. Iya. Hop, ya. Hey. As. Yuk. Siji diaturke Sri Kandi wonten dalu punika ya Pak. Ohoi. Sigrak lan uga halus-halus ya panalus ya panjer. Ya iki kang kawinatan Sri Kandi Turangga Jaya. Iki ana pira man we? Coba sik tak hitungi nggih, Dur. Iki cacahe ana 8 lho nggih. Ana 8 ya man. Weh. Yo. Ha hei. No. Sri Kandi kembar cacahing wonten 8 ya. Ayo kanca ayahi karyaning prajemini kene gugur gunung pandang gawe sayok rukun beberangan kancane lila lan legowo kanggo mulyane negara siji telu maju papat Olotis kontor baris, olotis kontor baris, olotis kontor baris, olotis kontor baris. Iki mau sajake kok peteng ana apa to, Mang? Lampune mati nggih. Saiki wis padhang meneh. Hey.
Jajale to. Jajale to jajale. Tak waspadake ana 8 iki, Gen. Anjis. Kabeh ayu-ayu maneh. Ya iki para putra putri saking Rangga Jaya Kendhang Dulur. Oh. Hey, oh. Nah. Yuk. Nah. Oh. Dikepelake mas. Loh. Ah. Oh. Jos. Hey. Nah. Hey. Ah oh. Ah No. Jos. Go. Nah. Oh. Ah. Hey. Up. Go. Hey. No. Hey. No. Oh. Yeah. Hey, oh, hey. Jos. Ayo lo man, yo iki sing kawinasan dari Rangga Jaya. Woi, no. Oh, nah, Jos. Ayo diaturke griyak-griyak sesarengan Rangga Jaya. Yo dikepenake wong loro iki. Oh. Krungu musike kandhak gendut goyangane. Kenong kempule iki asli jaranane eling sliramu lagi nyuwun lagu jebul rangira tresna rasaku. Rasa
sakelingan nalikane melu tetembangan Dunimas aku mong tansah kelingan nembangake tembang lagu katresnan tresno sewengi tansah kelingan sithik-sithik wae Yo, op, hey, Saranane iki lho saranane Purwojaya yo
Asik. Ayo nduk goyangane dikepenake. Titik iki lo iki lo turangga matur gungging panduwun.